Al-Fatihah. Ayo sini, Mas. Saya ikutin Zuki, semua. Saya ikutin Zuki. Sampai. Ahmad Hasanuddin ada. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Innatul al-ula al-islami maka dan aku di sabilillah. Karena Nabi sallallahu alaihi Apa? Walama nazala Arab di kafe di sukun Arabu. Falamma nazala ar-rabbu yusra muruban ala talibin hunalika iqala kathira wa kana aliman bil injil khabiran bi shughuli al-nasraniyah فهناك أبصر كثيرا النبي صلى الله عليه وسلم Bahira Cemiwang. فهناك أبصر كثيرا النبي صلى الله عليه وسلم فجعلوا يتأملون ويبلغون ثم التفت إلى أبي طالب فقال له ما هذا الغلام منك فقال ابني وكان أبو طالب يدعو بابنه بشدة محبته له وشفقته عليه فقال له كثيرا ما هو بابنك وما ينبغي أن يكون هذا الغلام حيا فقال إبراهيم أخي قال فما فكره قال مات أمه مكرمه قال كثيرا Sadaqta. قال كثيرا صدقت في أمره إلى بلده Farji. فارجع به إلى بلده واحذر عليه يهودا فوالله أن رأوه هنا ليهنه Farja'u bihi ila biladihi. Wahdar alaihi yahud. Terus Allahi لأن رأوه lain ro'u فوالله لأن رأوه هنا lain ro'u فوالله لئن رأوه هنا ro'u فوالله لئن رأوه هنا ليهنه شرا فإنه syarran
يبلغونه شرا يبلغونه شرا يبلغونه شرا فإنه كائن لابن أخيك هذا شر عظيم فأسرع به أبو طالب عامدا إلى مكة. Andrian Maulana Alamin Liung Andrian Maulana Alamin Nenek dia kata lebih ya? Boyong nggak? Hah? Hah? Kayaknya kenal tuh. Jasa kayaknya kenal. Kenal? Ngomong ini dia. Kata melebu. Gak bisa gini tuh. Kata melebu belas sih. Laksmana gas. Wis maca orang ngomong. Kurang kan? Di ngomong. Kayaknya bisa. Muhammad Alfa Nasrul Azim. Loro terus bae ngomong. Bayi Haki Nur Ahzan. Yo. Yo terus saya maca. Fatroh bi fatrotus syababi min umrihi. Yastar ekonomi lho ngarep lho sapa jenenge. Wah, jing. Apa jing? Ngono ki dibenernya to, kleru ki. Hah? Yastar bilu. Nang ngarep ta? Wis nyampe ta? Kok balik ta? Oh iya, berarti. Terus terus gak untuk terus masuk nih iya wa hafizahullah yang hari ini lagi asugani min madhuril nabi wal abasi orang sallallahu alaihi wasallam wes Sultan Ansori Qala Alaihissalam yuhawilullah baini Amamtu
hatta akramani Allah birrisalah. Qultu lailatan. Gulam. Tu. Adkhulu. Af'il. Kuntu. Sami'tu. Fakharajtu hatta idza kuntu inda awal dari di Makkah. Sami'tu azifan. Fakultu saya terkawal fama apa? Fama ai qadoni. Harus syams. Sahibi. Fa'atu. Fasa'alani. Fa'akhbirtuhu. Wa dakhaltu ketika umur Kanjeng Nabi di usia 12 tahun, Kanjeng Nabi safir nenggone di nenggone Syam. Iki berarti rihlah pertama. Rihlah Kanjeng Nabi sing pertama. Dengan kafilah Robbi ku kafilah tijarah, dimaksud untuk dagang. Fakhadahu sapa kuwi mau Said Abu Thalib. Abu Thalib kuwi mau ngejak Kanjeng Nabi dagang. Wala manazala arabu ketika sapa jenenge kafilah kuwi mau nyampe ning gone tanah sing jenenge Basra. Nah, liwatan karo sapa? Rohib jenenge Bahira. Jenenge Bahira. Lek rohib kuwi artine pendeta, kahin. Tahu teman kan? Kahin, rohib, terus apa nesta?
kahin rohib. Lah bedane lek rohib kuwi dia agamane lek gak Nasrani yo Yahudi. Maksudnya agamanya samawi biasanya rohib. Lek kahin agamanya di luar itu. Wakana aliman wong alim bil Injil. Khabirun bisuuni Nasraniyah. Terus mari ngono. Mari ngono. Bahira kuwi mau delok sapa jenenge Kanjeng Nabi. Terus Bahira marang delok apa berdelok Kanjeng Nabi terus berusaha nyeraungi kafilah kuwi mau. Terus nyedeki ketua kafilah itu jenenge Abu Thalib, ya ta. Terus ditekoni Mahadza gulamina. Iki apamu? Anak cacil iki apamu? Dari ini Abu Thalib ibni, anakku. Terus di dalam kurungi, bahkan Abu Thalib ibni. Nyapa ke Abu Thalib nyeluk Kanjeng Nabi ngarane Kanjeng Nabi anake, mergo apa? Mahabbah, isid dadi mahabbah. Krana bangete cinta karo Kanjeng Nabi. Terus mari ngono. Dari Bahira, ora mungkin iki anakmu. Lho, Bahira wis ngerti. Ora mungkin bocah iki anakmu. Ora mungkin bapake bocah iki urip. Ngomongnya Bahira kayak ngono. Terus mari ngono. Akhirnya Abu Thalib jujur. Dekne anake dulurku. Terus bapak ini dijawab karo Abu Thalib, bapaknya wis meninggal. Nah, bener toh, ngono jarene Bahira. Terus mari ngono Bahira ngarani omong-omong ning gonane sapa jenenge Abu Thalib kon mulih. Mulya saiki, sadurunge aku teko Syam mau mulya. Iki enek ning kene ya, tapi dikon mulih jeneng. Kongkon mulih dan memberikan peringatan. Peringatan, hadir kuwi mau, peringatan kepada Abu Thalib. Sangka apa? Sangka wong Yahudi. Nah. Lek saumpama wong Yahudi kok ndelok Kanjeng Nabi, pada zaman kuno sik Kanjeng Nabi urung apa arane urung dadi nabi. Mongko sapa kuwi mau jenenge Nabi bakalan dipateni. Lek karo Yahudi. Mergo apa iki mau jenenge anakmu iki anake dulurmu iki memiliki apa amrun azim. Bahasanya apa mungkin iki mau? Sya'nun azim. Sya'nun azim. Suatu saat akan memiliki sesuatu yang luar biasa. Terus Abu Thalib bergegas pulang. Bergegas pulang nih di Mekah. Lah terus mari ngono intine iki saya tak critakno nek tambahan. Adewe sering ngrungokne bahwa sing pendeta sing ampuh duduhi beberapa tanda-tanda yang Nabi sing Nabi sering kenal iki kan sapa jenenge Bahira kan. Lah hasilnya nih ada dua pendeta sing ngerti sok benti sing ketemu Kanjeng Nabi, pendeta sing ketemu Kanjeng Nabi sok benti dene bakal enak. Sing pertama Bahira sing loro kok enek nek. Ning nggone rilah sing sak bali iki. Lah sing terkenal Bahira sayange. Ya toh, kamu sering
krungu ta lek bener. Padahal asline sing luwih utama iki sing keloro. Aku rong maca mbok mengko enek neh ora. Tapi jelas sing terkenal iki sing keloro. Kudune. Kok soalnya wis cedek banget mongsone Kanjeng Nabi dadi nabi. Engko sing keloro. Tapi lek sing pertama iki kan dene cilik umur piro? 12 tahun. Nah, terus terus mari ngono ketika umure Kanjeng Nabi Fathro Syabab, berarti umur lek Syabab kuwi umure 18 tahun munggah. Lek Fathro Syabab kuwi mau Fathrotus Syabab berarti dimongso umure wis 18 tahunan munggah. So umure cah kuliahan, lek cara jaman semana lek Syabab iki golongane ya mlebune ning 20-an. Nah, Kanjeng Nabi mulai golek Ima Aisyah, apa golek penggawean. Penggawean apa? Yastahil bira'in ona angon terus. Qala dawuh Kanjeng Nabi an-nafsi fi maqad kuntu ar'a al-ghanam ala qararid li ahli Makkah. Qararid kuwi mata uang zaman biyen. Kior jamae qararid. Kirot tau krungu kirot gak? Kirot jamae qararid. Tapi kuwi recehan, qararid iki recehan. Jadi dibayar Kanjeng Nabi kuwi angon wedhus, itu wedhuse beliau pribadi tapi wedhuse ahli Mekah. Jadi cara amal lek cara jaman saiki wonge ngaritne. Cara jaman saiki wonge ngaritne terus adol sukete kan ngono. Lek biyen digawe duit apa gak ngaritne ya dhewe nggo wedhuse terus digawe ning lapangan. Angon. Dibayar ya yo mek recehan, bayar recehan. Terus mari ngono dawuh Kanjeng Nabi to. Dawuh Kanjeng Nabi fima yarwi an-nafsina sing maha untuk mau. Aku iki dawuh Kanjeng Nabi aku gak tau duwe kekarepan elek ke zaman jahiliyah. Gak tau duwe kekarepan elek ning zaman jahiliyah kecuali ping pira maroten dulu. Terus mari ngono. Aku terus iki ceritane iki. Aku gak tahu apa mau biasanya duwe kekarep elek ket biyen kecuali rong perkara sampai sakbare kuwi sampai aku oleh salah nubuah memang. Nah, ceritane fakultu lailatan suci dina kuwi ning bengi kuwi aku ngomong ning bengi-bengi aku ngomong ning nggonane sapa jenenge Gulami, koncoku. Koncoku apa jenenge sing angon. Terus ngomong, aku titip iki ku. Aku pingin apa jenenge, ya aku titip iki jogonen aku pingin ning nggonane Mekah, pingin apa? Asmuro. Begadang, pingin gadang. Aku pingin begadang padha koyo begadange cah nom-nom jaman semono. Terus jarene Gulame mau koncone mau sing angon, afin lakonono oke. Terus Kanjeng Nabi miyos terus mari ngono di suatu rumah pertama Kanjeng Nabi terus apa jenenge takon ning kono enek suara musik-musik to. Enek suara musik-musik. Iki apa?
ditekoni kanjeng Nabi ditekoni. Kanjeng Nabi tekon iki nek apa? Terus jarine sahibul bait kuwi mau iki apa jenenge? Pesta, pesta pernikahan. Pak Jelas itu selungguh terus asma nunggu kanjeng Nabi kinara terus mari ngono apa jenenge ngrungokne musik kuwi. Padaraballahu ala udhuni. Terus kanjeng coba Allah Taala ki nutupi kupinge jenenge kanjeng Nabi. Panim tuh mongko turu sapa ingsun. Pama Eko Doni. Mongko ora nang ini ingsun illa harisansi angin apa jenenge panas srengenge. Jadi kanjeng Nabi ketika ning acara walimahan kuwi mau, pesta pernikahan kuwi mau, enek musik-musik kanjeng Nabi melu lungguh karepe niate begadang karo cah nom liyane. Lungguh kok kono sing ngrungokne gak suwi terus ditutup apa jenenge kupinge terus keturun sampai awan. Awan beliau ini dibuka karo tenan serius panas moro-moro pisan. Nah, ngono. Terus mari ngono balikne ning gone koncone sing sapa mau angon kuwi mau. Koncone sing angon terus mari ngono. Ditekoni piye mambuni ngono biasa ta. Tanam. Piye mambuni? Terus diceritani kan aku ngene-ngene aku malah keturun ngono. Lah terus mari ngono. Dino kuwi sisuke neh ngomong ning gone gula memo titip wedhus neh terus mari aku tak bedal. Ya ngono neh, sing dino keloro ngono neh. Keteh lagi lungguh keturun maneh. Dari sing pindho kuwi sejak kuwi kan Nabi ora tau kepengin nglakoni perkara sing terus apa iki? Muhammad Roni. Kedua hadis seperti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kedua hadis rawahu Ahmadu ulama'i asirati warwatuh. Akhrajahu at-Tirmidzi mutawwalan min hadis Abi Musa al-Asy'ari ala anna ahli kitabi in Yahuda wa Nasara karena indahum ilmu bikusatin Nabi min Yahudi to. Ini iso ya Yahuda ngono. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Astagfirullah, sapa jenenge Bu? Ale aku kongkis to. Sapa? Itu tulan lali aku. Jing. Masa Yahuda Jing? Di ala anna ahli kitab min Yahudi wa Nasara karena indahum ilmu bikusatin Nabi alaihi salatu wassalam wa ma'rifati bi ahlamatihi wa dalika bi wasitati ma ja'a bi Taurati wa Injili min khabirin bi tadihi wa bayani dalaihi wa awsafihi badala ilu ala dalika kasi ratun mustafidatun. so. Muhammad Izam Fatu Jamil. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana ulama usiwati dan anna yahudakan mujastafikuna ala usi wal khazraji wal khazraji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yaquluna inna nabiyyan sayab'atsu qariban sanata bihi wa qatalukum ma'ahu fanaqtalukum ma'ahu qatla at au iram wa iram
Walamma nakasu ahdahu anzalallahu fi dzalika qawluhu a'udzu billahi minasyaitonir rajim walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum kanu min qablu yastafihuna 'ala alladziina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi la'natullahi 'alal kafirin wa Sadaqallah. bahwa bahwa anakku lama nasalah Allah Taala alhamdulillah alladzina ataina minal kitabi ya'rifuna kama ya'rifuna wa inna fariqan minhum la ya'lamuna al-haqqi sallallahu alaihi Besok Muhammad Khairul Mukmin. Salah. Kama ta'rifu ata'rifu Muhammadan kama ta'rifu ibnat aminahu fi samaihi bi apa? Na'tihi fa'araftuhu besok. Anwar Zainal Mustafa nih. Hah? Gak masuk. Bahrudin. Baik, objek. Ini yang pertama adalah bahwasanya aslinya iki ibrohe. Yang pertama ibroh dari cerita kuwi mau. Yang pertama adalah bahwasanya para ahli kitab kuwi aslinya wis ngerti bahwa nabi kuwi engko Kanjeng Nabi Muhammad kuwi nabi sing terakhir kuwi engko bakal enek. Wis parek mongsone. Lah terus mari ngono. Apa jenenge?
Mergone wong Yahudi karo wong Nasrani kuwi wis duweni ilmu tentang itu. Lek wong jahiliyah, wong Arab jahiliyah gak ngerti, apa kuwi nabi gak ngerti. Cuma lek sing wong Nasrani karo wong Yahudi kuwi wis ngerti dhisik bahwa tetengere nabi engko ngene iki wis ngerti. Nabi ini koyo ngene, tandane ngene. Terus enek cape ngene ngerti. Lah sing didelok karo Bahira kan termasuk salah siji adalah khotem. Apa? Apa itu khotem? Stempel. Capek kuwi dohir, wujude dohir. Kapan lek ngecap malaikat? Capek enek kapan? Ah, bila pas wae hadisah saku sadar. Saku sadar berarti kejadian gue terus terakhir stempel. Enggak ini stempel. Nah, wong nganu wis ngerti kabeh. Dadi wong Yahudi, wong karo wong Nasrani iki wis ngerti. Terus jarine wong Yahudi engko ngomong ini, deloken wae pas ana sengketa. Deloken wae kowe bakalan tak kalah no dulu kan wis parek ngongsone nabi. Terakhir wis parek ade bakal ngenut karo nabi kuwi mau terus mari ngono. Ade bakal ngalahne kowe kaya to kowe kaum Aus karo kaum Ad karo Iram. Gitu. Tenono wae, tak pateni karo nabi kuwi engko semen. Adi bakal manut nabi sing teko, terus mana kowe bakal tak perangi, terus kowe kalah bakal. Terus akhirnya turun ayat itu, falamma ja'ahum kitabun min indillah sadqan lima ma'ahum wa kanu min qabli yastaqihuna 'ala alladziina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih falanatullahi 'alal kafirin. Lah, tapi pas nabi ini sido enek tenan, mereka malah gak sido anut. Mergo nyapa wong Yahudi gak sido anut. Kanjeng Nabi. Apa? Siapa gak sido anut? Padahal wis sesumbar ngono, kowe deloken kan wis parek lho. Wong Yahudi, wong Nasrani wis ngerti, nabi terakhir wis parek dulu kan teko. Wis ngerti tenan. Tapi kok njon basa teko tenan, kok gak anut nyapa wong Yahudi gak anut. Mergone geng nyapa gengsi? Ayo karena duduk teko Bani mergone duduk teko Bani Israil, makane wong Yahudi wegah. Nabi iki udune Bani Israil nggak ada kaum terpilih malah teko wong Arab lho. Ngono. Malah wong Arab ngono. Lagi rasa cemburunya itu tadi. Lah makane mau Bahira ngomong ning gonane Abu Thalib mulya saiki sadurunge ketemu wong Yahudi. Nyapa kok lek ketemu Yahudi dipateni. Ngono ceritane. Mumpung Nabi ini cilik iki rong duwe keramat ya to. Wis sikap gue saiki ngono. Alhamdulillah diselametne karo Gusti Allah. Nah, ngono ceritane. Terus jari ini Umar, Sayyidina Umar tekon ning gone Abdullah bin Salam kuwi mau wong ahli kitab ya to. Dene iki ahli kitab, tapi wis mlebu Islam Abdullah bin Salam. Tekon, kowe iki wis ngerti Muhammad to? Atar Muhammad dan sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Kama ta'ruf ibnak kaya to kowe ngerti anakmu ngono. Terus jare ne Abdullah bin Salam, yo i ngono. Iya, malah luwih ngerti daripada Kanjeng Nabi daripada anak Dewi. Lah kok iso mergane aku luwih ngerti Nabi mergo apa kowe mau jarine ba'atsallahu aminahu. Jadi Gusti Allah ngirim malaikat sing ning langit ila aminahu fi ardihi. Jadi maksudnya dikirim jadi wahyu. Malaikat kirim wahyu nih gue nabi nih. Makanya aku ngerti ngono. Paham nggak maksudnya? Bukan berarti si Abdullah bin Salam itu dulu malaikat medun terus menjadi nabi enggak, tapi lebih tepatnya karena aku ahli kitab, aku di nabi lah nabi kuki dua kawruh karo pangeran. Makanya aku ngerti tentang nabi sing maksudnya dimaksud kanjeng Nabi Muhammad. Makanya aku ngerti ngono. Lah anakku gak ngerti aku. Lah wong anakku sampai ibu yo. Paham nggak?
Mergo anakku saka ibuke, jadi aku ora ngerti. Aku gak ada maklumat ngono tentang anakku. Pengen naik tembung ya, ketika anaknya dikandung iku anaknya iki anakku itu kan gak ngerti. Ya toh. Terus ki anak sehat ora itu kan juga ngerti. Tapi Nabi Muhammad wis ngerti, sadurunge Nabi Muhammad enek iki wis ngerti. Oh, kok ngene soalnya wis oleh maklumat saka sadurunge. Kaya dene sapa Salman Al Farisi mlebu Islam mergo tatabuk. Golek-golek, mau tenang ora iki enek nabi iki wis Salman Al Farisi sampai meh pasrah wedene wong. Lek sama mau aku gak menangi zaman Kanjeng Nabi ya wis. Soalnya sing golek Kanjeng Nabi ket sadurunge Salman Al Farisi wis akeh. Nabi terakhir akhir zaman itu suka akeh sing mati gak menangi Nabi itu suka akeh. Jadi golek-golek kok ciri-ciri ini gak nemu-nemu sampai ninggal. Ngono kuwi terus. Ahli fatrah kuwi ngono. Nek sing golek neng Nabi ngene tak rabuk terus tandane piye tandane ngene orang mana. Akhirnya sampai nggone Salman Al Farisi. Salman Al Farisi bisa menangi Kanjeng Nabi. Nah, Salman ini ngertinya tekan di perihal Nabi akhir zaman. Padahal Salman Al Farisi duduk ahli kitab. Ini mau Persia. Artinya toh, ya kui mau derek kiai-kiai sing ahli kitab kui mau didudui. Oh, ngene pindah guru boleh ngambil. Boleh alamat-alamat yang lah itu tanda sebagai dalil bahwa orang ahli kitab itu sudah mengetahui Nabi akhir zaman itu sudah ciri-cirinya ini akan ada terus apa wong iki wis ngerti. Terus misalnya. Terus nah Din, Tapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Anisun Anisan wes di mau mondek tuh ini apa tuh din macam ini apa ini surupan apa ya yang udah dalam dari turun di orang sosial udah untuk markon di dalam itu rakyat atau terus wes berperang toh ya apa bir dah Yes. Iki maksudnya yang pertama adalah dalil nyapo tau Kanjeng Nabi apa jenis apa kuwi mau angon ngono lho kudu golek kerja. Nah, telu. Yang pertama adalah jarine siapa jarine Sujo Tejo ya. Sujo Tejo lagune urip ngerti gak lagu? Urip mung sedelo mampir ngombe
bayar utang rasa ning kancane kuwi. Lah, Kanjeng Nabi kuwi apa balas budi. Balas budi ning gonane Abu Thalib sing ngramut Kanjeng Nabi kan cilik. Jadi bocah Kanjeng Nabi wis iso nyambut gawe. Terus Kanjeng Nabi kuwi merasa bahwa aku butuh sak gede meringankan bebannya sapa Abu Thalib. Jadi terus mari ngono masih oleh recehan gawe Abu Thalib pun juga enek nganune enek rapatyo piye ngono cara duwe Abu Thalib terus gak piye wong sing saiki kok wong diwe receh bayane receh. Cuma seenggaknya ning kono adalah menunjukkan akhlaknya Kanjeng Nabi birrun malah. Birrun muamalah. Mulai iya dulu. Jadi apa bahasanya Jawa nih? Apa Jawa nih? Tepos lero itu tepos lero. Tepos lero. Apa? Tepos lero. Tepo. Ya, sorry aku gak paham Jawa. Ya intinya ngono lah. Jadi nih wajahnya Kanjeng Nabi sakit. Soalnya Kanjeng Nabi ki sifat kemanusiaan ki karakteristik kemanusiaan itu lengkap beliau. Secara manusiawi beliau manusia tenanan. Semester apa orang Pak Ali Bapak? Hah? Kurang? Oh tapi kono sebiaran. Kono saya. Ya, wayai absen.